ngono ing lati rok sudah pergi mengirakan aku lagi dilok kandulane ngati ikane nulayan aku tresno bila do aku luo hatira kuat spesial kanggo Kang Kimpul. Iki cucu mung dolanan amarga kahanan paring kasembadan mung ngedem atiku ben aku remlayu yen tak terpisahkan walau di akhir zaman. Asik Entertainment Polos Production Mas Sunar. Tak terpisah.